Monggo Pak Saryo. Pak Muri monggo tidak mikir piyen. Monggo Pak Muri. Pak Muri monggo. Ayo Pak. Monggo Pak Muri. Dek jaman Loka. Anjara keling Pak Muri monggo. Monggo Pak No. Oh iya, sinanding-nanding cahayu. Nada campur sari Indonesia Purboyo Audio. Matur sembano Matur sembano Bapak Muri.
Bapak Muri. Yuk, yuk. Yuk. Nggone padha lara Tasih, Pak. Napa malih? Grojogan Banyuwangi, oh nggih. Grojogan. Sinarengan campur sari jelas nada pangarso dari penyambut Bapak Teguh Kidan Kita. Sining Kuyung Purbaya Audi Wendang Terapoto di syuting Iya. Timun Sigarane ayo bangun negarane sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku doh wong ayu pepujanku Susah. ati susah kangen sliramu Bagus papujanku nerabetno rasane atiku awak lungkrah ra bisa turu wawayanganmu ngeridu atiku rina wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali ya seri rasa kangen ra bisa mari ya mung tarikan bisa nambani tarik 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 aja seneng wong kelas ke tresnoku iki ora bakal ayu ora suwe aku ngerti oh ya tansah sumande kayang ke Mas Gondre Bok santayuk sinarengan jelas nada campur sari Sining Kuyung Purbaya Audi Wendang Terapoto video syuting ugi Mas Arif gensetnya Indonesia Full Solar eyol eyol tak ketil ketil oh ayo ayo sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku
aku ati susah kangen sliramu ditari tenane lho monggo Mbak Teman Mas Reza ngeridu atiku riwe esok ora ono Mas rino wong kita ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa pari ya mung tari tak bisa nambani ben seneng anak ambil saya ora suwo Mas Bodrek bisa sumene ana sisih matur nuwun sampun wonten malih juragane pecel lele saking Lamongan. Ayo Pak De, nggih. Monggo Pak Marti, Pak Tris, Pak No, Lamongan monggo. Jangan asal
aja lali gustine ae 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 tarik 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 Pak De ayo Mas tarik bubar nyambut gawe nadat lawat tempe ning sehat bae tarik tarik Iki ngombe banyu gandhi rokok nglinding dhewe senadyan mung manggon ana desa nyatane ayam tentrem upasan aku trimo watone pokok sagar waras ayatku klompono katunya kepisahan uga toko bibit lan rabuke mangan sak bendinane sego sambel kemaki lu tak lah enak apa wong urip ana nyadonya yen wegah rekoso urip ra bisa kaya kundang nganti rampung lagi buni sregepon nyambut gawe aja lali gustine ayo ya monggo Pak E wong prawira mati lelepuh negara atiku kayongan selagamu saya nambahi wangon dasar ayu lancur kuning ora mung kalatiku dadi komeng semua sedeke aku monggo Pak No Satu
Sugeng rawuh Mas Dodo. Dasar bagus lancar kuning ora mung kalatiku dadi komik mesakno sedinaku wis trimo Santai sinarengan Tresnata Campur Sari sinarengan Purboyo Audio Sound Sekondang Lampung. Sampun Pak Di. Sinarengan Seliwati Kondang Rara Berliana ugi Wulan Elvania loh Ceritane wong seneng tunggal sabale wiwitane lenggo cecer saben dina saya suwe saya nyedak nyekel tanane banjur ngomong cayu terus ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sabale wiwitane saya suwe banjur ngomong dik banjur ngomong kang mas aku tresno kowe kembang kenongo agawe atiku lara kembang melati Pak Tris monggo Pak Tris agawe ayame ati kembang kecoba agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar mula wong tresno ora kena gesembrono luwe dadi anggone esek rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggali jelas nada sesarangan cerah foto cicat Purboyo Audio esek audionya wong Lampung ceritane wong seneng tunggal sambale wiwitane wiwitane lenggo cecer saben dina saya suwe
banjur ngomong wong ayu banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane ceritane wong seneng tunggal sebalik wiwitane wiwitane langkah jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong cahayu banjur ngomong masih aku tresno kowe tenane cahayu kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati agawe ayeme ati kembang kecupo agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar mula wong tresno ora kena go sembrono ora becik tumrape para wanita nggih Kang Mas tembang rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak sidake jelas nada monggo keluarga besar Purwodadi monggo Lamongan bluro Blora Mustika tarik oh. Bu Bok santayuk sinarengan kadang-kadang jelas nada campur sari sining kuyung Purboyo audio sebendang serah foto video syuting Arif Jensennya Indonesia monggo keluarga besar PHR paguyuban hidup rukun Mas Cipati matur nuwun lho kopine monggo warudaya Bu abang ora lagi paling penak duwe bojo MC yang neng pinggir kali ayo ngobrol saiki ne ana ngendi melarak hati sempirke kae cerak hati ampirake waru-waru sayang mas kaya ngeti doyongake ayo kita kowe tansah tak enteni terus gandeng nyawang papat tebu rada samping gak orang lebu waru-waru doyong ya dek ya doyong neng pinggir blombang penak ya bokmu ayu kinclong kowe ngono seneng silang ayo yo pring-garing ngecagak radio wulan lemu kokean apa warna-warna
parian apa? Kaya sindian mentir aku. Ayo. Suwargi. Jalali arisan, cabut lagi. Malah arisan parian sih. Iki lho. Kabelku mbok idak-idak. Ya Allah. Monggo Pak Parian. Mlaku dhisik ora ngenteni digawe becet aku ge pilek. Wangger tergandeng nih awas. Ora. Aku seneng tergandeng kok. Blarak disampirke omahe cedhak kok ora ngampirke. Waro doyong ning pinggir kali. Aku moplong nanging aku ora duwe. Jurakane sayur kepareng doyo-doyo, mangayun monggo. Miring-miring ndok tari, ndok wulan. Monggo Pakde Kang badhe miring. Pak Mariki, atur Pak Sutris monggo. Monggo. Monggo Mas Jumadi, Las, Ayo. Pak Tris, Mas Paimin. Lo. Monggo Pak Sutris dimenang. Monggo ingkang saking Lamongan. Yang pakai seragam ungu monggo, bapak-bapaknya, ibu-ibunya ngatur. Sareng-sareng. Pak Mariki. Tunggak kayu jati, bojo penyanyi nglarani ati. Mas Kancil, monggo Mas Kancil. Ayo Pak Margi monggo. Lah. Solo. Salat ngaji. Solo. Oh. Etan soto, ulun ya soto, ora kaya iwake pitik. Etan bojo, ulun ya bojo, ora kaya bojo sing dhisik. Rempeyek rasane enak, iwak bandeng diasem-asem, rapi tuwek kurang kepenak, turu bareng arasa-rasen.
dina Rebo maleme Kemis dodol knalpot neng tunjungan nyawang bojo dastere tipis katok dicopot ganti sarungan Mas Bogel Monggo monggo Ayo mas sajisis mojo jolari lo Patris sugeng siang Jolali, Patris ayo bayar Oh. nganggo HF monggo monggo senembang aku Patris Eh, boten senembang repot-repot senembang kula Pak Tris senembang kula bentuk bagian sik iki langge Iki wayahe senembang tekan kula pom bensin kok ya ngisi bensin ayo. nggih Lah nggih. Pak Tris gadah paringan mboten Pak Ora Tris tikane kabeh. mboten kan gadah duduk dhewe jukuk dhewe Nggih, matur suwun. Pak Marnyo oh Jiko dhewe, aku sing abang nek jipuk, Pak. Ulan senembang aku Oh, nggih nggih. ben kebagian Oke, siap. dhuwur kretek ngisore jurang sing dhuwur metek sing ngisor goyang masyaallah kanca-kanca jelas nada iki jane piye jane nek MC wis nembang nano nek bilang tak dentung gong ngono lho wo bocah iki ora Jawa pulang bali malih nggih Pak amben kayu nggo meme gaplek tari wayu anune mletek apa kuwi soalnya sikilku ora mletek lho ya masyaallah topan kenci kowe iki no marno kabeh diunekke no iki lho wah ora mung gong tok ngono kuwi bari edan kuwi etan bali ngulon MC-ne njaluk wedang jeruk kaya kok Sabar. Ini ngomong kanak-kanak. kowe ri Kawak-kawak anak ini. kurang dhuwur senembang kowe ya anu ayo sing apik ayo Mas Roni ngetan bali ngulon diwadan dan mung trimo nonton lho kijing miring do kijing miring laras disampirke omahe cerak ora nyampirke Patris kijing miring sampun aku keling
saking paguyuban PHR. Paguyuban hidup rukun, rukun selalu, kompak selalu nggih, Pak. Niki Bapak sinten paring asma? Margono. Bapak Margono. Catatan sajrone hati datang luput saya merak hati aku kowe dadi garong antara gelare gubuk jelas nade lo iki mau enak lah mas Pak Margono. Kok engko to? Pak. Pengene saiki, Pak. Pokoknya saiki, Pak. Pak, mangdalne sakniki. Mboten purun, Pak, Kak. Mangke mawon sanjange. Oh, mengke mawon. Mbak. Sabar. Nunggu Pak Marjuni nih. Pak Oh, Marjuni. ngoten. Pak Marjuni. Sekecakan riyen nggih kula tanggo. Niki kathah lho, Pak. Sing rata nggih, Pak, mengke. Jenenge gubuk asmara binete kanggo elung tresno tetep bantal tanpa kuasa bata-bati ketemen asmara monggo Satetan sadrone ngati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara tarik Bu Lo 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 lo. Monggo Pak Parnyo. Wong prawira mati lelah Bonakara Kotre ala kotril mikol sukses tol senenge banget ora bisa kumpul Sati seswa
buto omah loji butuku Kutril ayam melemu lemu ayam ditarik lho Pati. sing marai mikul suket dientel-entel senenge banget tapi kumpul. Pak niku dianu tuker. Wong prawira mati lelapuh negara suwe ora jamu yo mas cilik yo pas gede jarene yo pas kantur kagem Pakde Paryo suwe ora jamu ngatur lumantar jelas nada campur sari MCD ngopi sik timun sikarane ayo ngopi bareng suwe ora jamu kodhok telo wis suwe ra ketemu temu pisan gawe kalo wis suwe ora jamu godhong kabeh wis suwe ra ketemu temu pisan ora beres wis suwe ora jamu jamu godhong beneran wis suwe ra ketemu temu pisan dadi pikiran ayo yo penak yo mbokmu yen ra roti aku emoh takokne sing nyaleh-nyaleh yen ra kowe aku emoh suwe ora jamu godhong meningkir wis suwe ra ketemu tamu pisan dadi pikir niku lho Pak jenengan takon anu lho takon tuker kok ya ora boten sah